Ki vitamin damel jenengan sedoyo. Mas Dalang sehat, bahagia selalu. Amin. Ya Mas ya. Ya harus loh. Ini hari ini agenda latihan garapan baru Sanggar Astabrata buat tanggal 27. Tetap kompak selalu, Mas Akbar Fan Club selalu dukung karya-karyanya. Pen curup. Piye bendungane? Kawula nuwun Yayi Prabu Duryudana woh ing kasukan dadu satemah Pandhawa kedah anglampahi paukuman tilar kedaton ngendra para hasta dene prajanipun dados kukuban paduka Yayi Prabu Duryudana. Monggo Yayi ing ripalenggahan sakmangke Yayi Prabu Duryudana kula aturi netepi tembung bawa leksana menggahing petang sampun paripurna sampun pundhat paukuman tumrap para Pandhawa. Pramila sampun satrepipun menawi negari Ngamarta kawangsulna dumateng ingkang rayi para Pandhawa. Yayi Duryudana, Koko Prabu Bathara Kresna enggih pundhating para Pandhawa nglampahi paukuman kula nekseni Duryudana ya nyekseni nanging kula aturi menggalih 13 taun suwene Ngindraprastha tinilar dening para Pandhawa. Sinten sing ngreksa negara Ngindraprastha? Sinten sing ngupakara negara Ngindraprastha? Kang sarta sinten ingkang ngayomi negara Ngindraprastha? Sakmangke negara Ngindraprastha sampun sarwa sarwi sae ing samudayanipun. Lah kok bareng negara Ngindraprastha apik, bareng negara Ngindraprastha becik, lah kok arep dijaluk bali mring para Pandhawa. Penak timen nasibe para Pandhawa. Lho, Yayi. Sampun sakmestenipun jer paduka ngukup negari menika kedah ngreksa ing reh karaharjanipun. Sarta sampun pinten-pinten bebaten ingkang mikantuki tumrap sugeng paduka ingkang mijil saking wulu wetu negari Ngindraprastha. Nggih. Leres Duryudana mboten nyelaki. Menawi mekaten sampun nama bobot timbang paduka sampun tuwuk ngenyam kawibawan dene Pandhawa kanthi ikhlas ing manah nglampahi dadi tiyang buangan. Kamangka Yayi ing mangke lelampahan menika sampun paripurna. Pramila Yayi kula aturi netepi dumateng bawa leksana sarta katuran menggalih ingkang kanthi wening. Sampun cekap mangrungokke kandhane Duryudana. Sedumuk bathuk senyari bumi negara Ngamarta negari Ngindraprastha mboten kula wulungaken dhateng para Pandhawa yen sirahe Duryudana durung bosok koklok dirubung laler. Lho, menawi mekaten Baratayuda dadi
Baratayuda anggiles mangsa kala jagat kebak sesambat tangis kalindesing wengis Kumara kinebut dewaning Antaka ndungkap dinten ingkang kaping 15 Pandhawa Kurawa nyabrang getih Tegal Kurusetra. Yo, maju, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo, maju. Yo, yo, yo. Yo, yo. Yo, yo, yo. Hey, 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 hey. Yo, yo. Yo, yo, yo. Maju, maju. Hey. Angkasa mesti kendala dan dalam mecah samudra Prabencana mesesesor orang sangat Prabewanika Prabewanika Ombak, ombak. Angkasa mesti kendala dan dalam mecah samudra Prabencana mesesesor orang sangat Prabewanika Prabewanika. Ah. Ayo, endi para Pandhawa kon maju rene. Kelakon tak rentengi sing dadi sirahe. Ora sah kaken rembug kang tanpa guna. Ayo, Setyaki hadepono etian-etian kowe. Wah. Wah. Ah. Oh. Oh. Ah. Woi. Ah. Hey. Hi. Hei. Wah. Mati aku. Ah. Oh. Oh. Woi. Ah. Woi. Hi. Ah! Woi! Woi! Ah! Woi! Ah! Hi! Ah! Ah! Lo! Ah! Ah! Woi! Wah! Ayo, endi liyane?
datan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan Langit jabatan dari Saraswati Sayakti Handayani Makari Satya Budaya Kalamota Tulung Mawekake Jeneka wancine surup Sang Hyang Surya Arsa Mijil Ancala mega petak sineblak soroting Sandyakala kekalangan ngalingling turut Cakrawala winor cahya mawarna-warna sesawangan datan regu cahya kekayon datan rengu ron-ronan kawis tingal lesu sesekaran samya lesah esmu susah labet kapisah lawan ratune Rahina bawana kasaput lebu lawa-lawa saliweran asilih pernah arebut mangsa kukuk beluk lan kulik dahat suka lir kauja jalaran dumugi wanci cakar ceker cuncut cancut hanyokot bangke kurbaning Baratayuda manuk gagak kekaklak srenggala hambaung sora sinusul singa barong hanggemprong miyang beruang ireng ring iringan harebut kunarpa kumricik tirta narmada anempuh kang sela-sela sinela maruta mintir midit mintar satemah kekitir roning mandira pating krosak gegodhongan suket lan lulangan dadya tintrim pesanggrahan bulu pitu kedadak ana udan riwis-riwis kesisan maruta kengis swasana bulu pitu saya tis-tis kekes kang sarta miris bumi Kurusetra saknalika dadi jeblok lelejokan gembel ngegilani labet toya jawah ingkang mili campur ludira hangganda sengak banger lan bacin pating blingkrah kreta bubrah miyang batang gajah pating gelimpang bangke kuda datan pawilangan tumpang tindih tumpuk matumpa-tumpa kurbaning Baratayuda nadyan rinten dalu amung kapiyarsa sambat tangis lelayu parandene datan kuwawa nyuremke sorote paningal ingkang pindha sardula hamulat memangsan hanenggih tetungguling para kadang sata Kurawa Sringastina Prabu Duryudana ingkang nedeng lelenggahan wonten pesanggrahan bulu pitu swasana panas satemah hambabar goreh rongeh ing penggalih sumuk ing raos kaya tan kuwawa rinucat satemah kenyut ubaling driya nadyan wis lama nggene lenggah parandene jinem permanem tan hamedhar sabda amung greng-greng hambekos kaya taksaka hanembur upas netra mencorong panyawang tebih hasta hanekem kaya arsa ningkes marang para Pandhawa mangkono tanggap ing sasmita nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuning sigra marak Ngarsendra ngudi cara mrih lejare kang nandhang wigena manis saraswati
Anjarah kang puspitorum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara paman paman Harya Sengkuni paman kawula nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh nggir nimbali paman ing kepatihan dewa ora adil paman dewa ora adil dewa bancinde banciladan nuwun sewu paduka Angger Jaka Pitana ngendika ingkang kados mekaten liripun kadosa pundi pangraos kula dewa menika adil kok nggir dewa menika adil nyatanipun sampun pirang-pirang senopatine Duryudana samya gugur wonten madyaning palagan Kanjeng Eyang Begawan Bisma sing jarine Begawan Bisma kuwi ora bisa mati yen ora saka kersane dhewe ning nyatane Kanjeng Eyang Bisma matine mung sepele karo senopati wadon si Sri Kandi Bapa Durna sing jare biyen dadi gurune para Pandhawa sarta para Kurawa pendhita ingkang limpat ing reh kanuragan lan kasantikan ning nyatane Bapa Durna mati saka tangane Dresta Jumena ditugel ndase dienggo bal-balan dereng malih Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka nyatanipun ugi sampun gugur wonten madyaning palagan saka tangane wong klular-klulur mbarepe Pandhawa si Puntadewa kaya nganti kentekan akal kaya nganti kentekan nalar Duryudana Kartomarma wonten dawuh tinimbalan duh Koko Prabu majuwa mara majuwa sing dadi lungguhmu dina iki Kartomarma kagyat resang kabeh rangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana oh
ya si tukang walang adi ya si tukang sing tias ya si tukang kudu garing Kartomarma wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Koko Prabu Amiji keng rayi kula pun Kartomarma tak takoni Maradyagi wangsulana sing bener aja kok tambahi aja kok kurangi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe ndangu babakan menapa Kartomarma wiwit lakon Kresna Duta Kakang Prabu Kresna dinuta marang negara Ngastina nganti dina iki Baratayuda wis kelakon perang gegempuran sedulur-sedulurmu Kurawa akeh sing wis gugur madyaning palagan Kurawa kari pira Edungen Kurawa dina iki kari pira kabeh Kurawa tumpes tapis tanpa tabet lah kok kowe isih urip lah kok dina iki Kartomarma isih meger-meger urip kowe nyambut gawe apa ayo Mangsulana kowe nyambut gawe apa aduh mudar kowe iki kok ana lelakon sing kaya ngene ta ya inggih Koko Prabu pramila wit seprika sepriki kula mboten magut ing ayuda estunipun kula keng rayi Kartomarma anggadhahi kewajibanmu apa pakaryanmu apa Kartomarma kewajiban kula menika nuwun inggih ngreksa kayuwanan paduka Kanjeng Koko Prabu menawi wonten punapa-punapa kula keng rayi Kartomarma ingkang dados tetameng piye Munyo maneh balenono meneh kula punika minangka dados tetameng paduka Koko Prabu Duryudana dadi Prabu Duryudana kuwi nek ora dijaga menungsa kaya raimu kuwi ora slamet ngono apa piye Kartomarma aku wis ngerti sing dadi gedhohanmu kowe kuwi wong jireh getih wedi mati aku ngerti jroning atimu malah kowe nggagek-nggagekke kakangmu Duryudana iki ndang matiya kowe nggagek-nggagekke Duryudana iki ndang mudhara yen wis aku mati kowe arep njaluk pangapura mundhuk dadi ratu ning negara Ngastina kowe didadekke ratu ben diwenehi pangapura kelawan para Pandhawa jalaran Pandhawa kuwi sugih ing reh pangapura sugih welas asih Kartomarma wekasan dadi ratu legrang-legreng ana negara Ngastina ya ngono apa piye ora usah kriyap-kriyip sing dadi mripatmu kowe Kartomarma ayo mara coba enggal Wangsulana padha wae Duryudana iki ngingu tumpringas mungsuh ana sajroning paturon Kartomarma yen pancen kaya ngono sing dadi caramu pedah apa Duryudana duwe sedulur kaya dedapuramu ayo minggat ora minggat karo keprok paidon pecah dasmu dina iki kowe yang bumi guncing langit kelap-kelap katon lirikin canging alis risang maweh gandrung
sabarang kaduluwukir nyuwun sewu nggir kula aturi nyiram tirtaning kesabaran awit paduka menika nek kadung nesu sapa-sapa diseneni sapa-sapa dinggo sasaran jane ingkang rayipun Kartomarma niku mboten luput jane kang rayi Kartomarma niku mboten klentu wong nyatanipun inggih ngreksa kawibawan paduka punika ingkang merintah inggih kula Patih Harya Sengkuni ning nyatanipun paduka malah kleru penampa paduka ndawahaken dedukan dhateng kang rayipun Kartomarma kula mangkel paman kogel raos sing manahipun Duryudana nggih kula ngertos nggih nyatanipun senopati gedhe agul kekuatan negara Ngastina babar pisan ora ana sing temonjo nyuwun sewu senopati paduka anak Angger Duryudana menika setunggal baka setunggal samya gugur wonten ing madyaning palagan punika wonten sababipun menapa paman ngaten kapeksa ing ripalenggan sak mangke kula matur dumateng panjenengan nyuwun sewu sampun ngantos gerah ing penggalih negara Ngastina mriki sejatine wonten paribasan jati ketelusupan ruyung niku tegese wonten dom sumusup ing banyu wonten mata pitayaning mungsuh ingkang dipun lebetaken wonten pihak paduka anak Angger Duryudana ning panjenengan boten kraos panjenengan boten krasa sinten paman kersane kula tugel gulune dina iki lah niki sing radi ewet-mekewet anggen kula matur kula aturi ngicali raos Durgama Sanggarunggi Riko kang sarta pekiwuh sinten ingkang paduka kersakaken paman saestu niki mengke nek kula matur panjenengan boten gerah ing penggalih babar pisan boten paman sinten ingkang dados mata pitayaning mungsuh ngaten nggih mata pitayaning Pandhawa niku kasarira dening garwa paduka piyambak nuwun inggih punika pun Dewi Banowati inggih mengki riyin kenging menapa kula kok matur Banowati panjenengan mestine tanggap ing sasmita tata lair tata gelar Banowati niku tresna kalian paduka ning boten setya dumateng jengandika Angger Duryudana nalika saderengipun kajatu krama saderengipun Banowati rabi kalian jengandika Jaka Pitana ingkang garwapun Banowati menika sampun wonten sambung tresna kalian penengah Pandhawa sing jenenge Janaka inggih pun Harjuna jenengan boten nate sumerep jenengan boten nate ngertos yen to ngantos ripalenggan sak mangke taksih wonten sambung tresna ing antarane ingkang garwapun Banowati kalian penengah Pandhawa nuwun inggih pun Janaka awit saking gedene rasa tresna paduka dumateng Banowati nganti sampeyan ora krasa diapusi karo bojone dhewe lah niki mergi nyuwun sewu kula menika sering ngertos Banowati menika nilaraken keputren lah niku Banowati nilaraken keputren niku asline pethuk kalih Janaka paduka mboten ngertos paduka mboten krasa merga awit gedene rasa tresna paduka dhateng kang garwapun Banowati asline jengandika anak Prabu Duryudana niku paribasan telek dibungkusi mripate melek diapusi sampeyan diapusi babar pisan ora krasa
Mila mboten nama mokal, mila mboten nama aneh. Kurawa entek tumpes tapis tanpa tabet. Mergi wonten mata pitayaning mungsuh ingkang ditandur wonten rombonganipun Kurawa. Iblis laknat. Mutiar wis ben karepe nek ra digawe rame pisan eman-eman nek ora digawe rame pisan eman-eman wong nyatane ya nggur setahun pisan lho disumbut nero biayane ngono ya iki mengko mesti angger Duryudana mesti nesu karo bojone Dewi Banawati. Wah, iki engko bojo lanang karo bojo wedok do geger, mesti rame iki engko. Mutiar cecekmu kowe. Mangkyo darat jating raja Sinuwun jimat pepunden kula kenging menapa paduka Kanjeng sinuwun rawuh wonten pesanggrahan kok benten kalian padatan sinuwun sumangga kula aturi paring dawuh menawi ta kula anandang kalepatan monggo kula aturi nedahaken kalepatan kula sumangga kula aturi lenggah kanthi prayogi sinuwun Banawati wonten dawuh saiki aku bisa maca gelagat sajroning atimu layak jroning Baratayuda Jaya Binangun Kurawa tiba apes cures ludes lan keles jalaran para Kurawa klebon mata pitayaning Pandhawa jati ketulusupan ruyung dom sumusup banyu tobat sinuwun kula dereng dungkap ingkang dados dawuh paduka Kanjeng sinuwun kenging menapa dene paduka sinuwun ngendika ingkang kados mekaten Banawati ora susah dadak kowe kumbi ora susah kowe dadak ngapusi karo bojomaku Duryudana kowe kuwi tresna karo Duryudana ning nyatane kowe ora setya karo aku tobat sinuwun kenging menapa paduka sinuwun ngendika ingkang kados mekaten menawi kula boten tresna menawi kula boten setya kalian paduka pedah menapa kula kalian paduka kok kagungan putra kok gadahi turun Lesmana Mandra Kumara niku putranipun sinten Lesmanawati menika putranipun sinten ning kowe nyatane kowe ora setya karo Duryudana boten setya liripun kados pundi sinuwun Banawati
Kowe kuwi ning kene tandurane Pandhawa. Nadyan to kowe tresna karo aku, nadyan to kowe tresna karo Duryudana, ning kasetyanmu dudu kanggo aku. Kasetyanmu kanggo Permadi, kangge si Janaka. Ya ngono ora? Mula ora jeneng aneh, ora jeneng mokal. Yen to Prabu Duryudana kuwi asor yudane, jalaran duweni bojo lelemeran kaya kowe. Tobat sinuwun. Badhe kados pundi Banowati niku putranipun Alendra. Paduka sinuwun ampun ngendika ingkang kados mekaten. Menika ngendikanipun lare alit. Sinuwun, kula mangertos. Paduka ngendika ingkang kados mekaten niku awit saking ucapipun Patih Sengkuni. Nanging paduka sinuwun boten anggadhahi adeg-adeg. Paduka sinuwun boten anggadhahi jati diri. Cukup, Banowati cukup. Mara coba gagasen. Nadyan to aku isih meger urip. Nanging adikku Sata Kurawa gusis entek mati kabeh. Perkawis menang menapa kalah menika bab perkawis jangkaning Gusti. Sinuwun. Pejah gesangipun manungsa menika boten amargi saking perang. Pejah gesangipun manungsa menika gumantung wonten astanipun Gusti ingkang akarya jagat. Mati menika wajib lho sinuwun. Kaya menapa paduka ajrih pejah. Keneng apa kok Duryudana wedi mati? Nek wani urip ya kudu wani mati. Kula mangertos kok sinuwun. Paduka menika kok mekaten awit nampi pangubobipun Patih Sengkuni. Patih julik katresnan paduka. Paduka nika sejatine ora tresna karo Banowati, nek sejatine tresnane malah karo Patih Sengkuni. Ingkang paduka tresnani niku namung Patih Sengkuni. Ya ngono apa ora? Monggo kula aturi bloko kemawon. Ingkang saged muktekaken paduka sinuwun, ingkang saged junjung kawibawan paduka menika sanes kula. Sanes kula sinuwun. Nanging abdi paduka kinasih ingkang minulya ing jagat Wedhus Sengkuni menika. Monggo paduka kula aturi enget. Aja dumuk lor kena kidul, nabok nyilih tangan, jujur kemawon. Prasaja kemawon. Paduka menika jireh, getih wedi mati. Mboten kados kula. Nadyan kula menika wanita. Nadyan kula menika wanita. Nanging kula ora wedi mati, Banowati ora wedi mati. Tinimbang gesangipun Banowati rinten dalu nampa dukane sinuwun Duryudana. Ing ngatasé Banowati ora babar pisan, ora dibotke malah ngebotke Patih Sengkuni. Pedah menapa kula gesang? Pedah apa Banowati urip? Badhe kula enthengaken pejah kula mawon sinuwun. Banowati. Banowati. Banowati eling. Aja kaya ngono kuwi. Mboten sinuwun. Kula badhe suduk sarira. Pejah badhe kula nak lampahi. Rungokne sik. Ora usah nganggo cara kaya ngono kuwi. Banowati, aku tresna karo kowe. Kowe karo aku ki wis anak-anak. Senadyan anakku wis mati siji. Ning aja kaya mangkono sing dadi caramu. Ayo, selehke Banowati. Arep dikaya ngopo lan kepiye? Aku isih tresna karo kowe, Banowati. Kula mboten pitados. Kula mboten pitados menawi paduka menika tresna kalian kula. Paduka menika tresnane malah karo Patih Sengkuni. Monggo kula aturi tresnane Sengkuni mriku. Wis aja kaya ngono. Duryudana ngakoni aku sing luput. Duryudana sing kleru. Wis eling Banowati. Sepira luputku, sing gedhe pangapuramu. Aja ngagar-ngagar keris kaya mau. Aja pati nglalu.
sak tenane aku isih tresna karo kowe Banawati. Aja kowe mangkono sing dadi pakarti lan tumindakmu. Aduh mati aku. Sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon Bijilan
ginarabak badaya yuwarakna nira ya jagat ya dewa ya bathara ya wangsuksma mangadili nuwih payungana marang panjenenganing sun Gendari kula wonten mangandika ingkang adhawuh Kakang Adipati bojomu iki karo sing gawe urip Destarastra diganjar cacat nggon mripat tegese aku ora weruh padange jagat mula pitakonku Wangsulana Gendari sajake kok klesak-klesik ana sing ngabyantara ngarsaning Dipati Destarata sapa Gendari ingkang ripalungguhan iki ngadhep ana panjenenganing sun Kakang Dipati ya ingkang abyantara wonten ngarsanipun Kakang Adipati mboten asanes punika ingkang putra pambayun inggih menika pun Jaka Pitana inggih pun Duryudana ngono Gendari inggih lakar kados mekaten ya anak anungane Ndita Duryudana padha winantu ing Karaharjan sak praptamu ing ngabyantaranipun Rama Kurupati inggih Kanjeng Rama Dipati niskala sowan kula mboten wonten halangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandap pepodo paduka Kanjeng Rama Adipati Destarata ya sungkem saka anak lanang tumrap Destarata wis ndak tampa ora liwat pangestune bapakmu wae Tampanana Jaka Pitana inggih kula pundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuanan kejaba saka kuwi Duryudana senadyan to mripatku ora weruh ning saka wicaramu saka nggonmu tledhak-tledhok ngucap sing beneh kelawan padatan sajak ana gembolaning perkara sing dina iki bakal kok andharke kelawan bapakmu aku
Mara gage walian rasamu Duryudana. Sajake kowe arep sambat karo aku bapakmu Destarata. Mara diage dina sak mengko aja dadak nganggo kesuwen. Matura marang pun Rama Jakapitana. Permara reh manguswa umya ngambrang kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amara mayanto Duh Kanjeng Rama menawi wonten klentah-klentune ngatur kula nyuwun pangaksami ingkang ageng Kanjeng Rama Adipati Destarata. Ya sepira gedene kaluputaning anak lanang tartamtu wong tuwa sugih pangapura eneng apa sajake kok kaya ngondhok-ondhok sing dadi ucapmu Kanjeng Rama. Barata Yudha Jaya Binangun sampun dumadi gangsal welas dinten. Para kadang-kadang kula Kurawa, para putra-putra Paduka Kurawa sedaya samya tumpes tabis tanpa tabet. Namung kantun kula kalian Kartomarma ingkang taksih gesang sampun kathah kurban-kurban ing madyaning Tegal Kurusetra ingkang minangka dados tumbalipun Baratayuda Jaya Binangun. Yen perkara kuwi aku wis ngerti senadyan kowe ora kandha Duryudana. Krana Destarata krungu kabar yen to Baratayuda Jaya Binangun wis lumaku 15 dina, Kurawa wis padha mati, mung karo kowe karo adimu si Kartomarma. Bapakmu wis ngerti aku wis mudeng. Terus karepmu piye? Nek wis kedadian kaya ngene karepmu piye Duryudana? Inggih. Kula menika kedah kados pundi ing pengangkahku sik. Kok kowe takon karo bapakmu kedah kados pundi? Kowe iki kleru, kowe iki luput Duryudana. Jalaran ning alam donya kuwi ana rong perangan, ya kuwi siji pilihan, loro resiko. Kuwi wis dadi satunggalan. Yen wani milih kudu wani nampa apa sing dadi tembe burine. Nyatane kowe duk nalika semono kowe wis nampik pitutur becik wegah nampa wewarah endo marang piwulang utama. Kabeh dawuhe para pepunden-pepundenmu, para pinisepuh babar pisan ora ana sing mok gubris. Kowe mung nggugu karepmu dhewe, nggonmu bakal ndepani tinggalane para leluhur, ya kuwi wujute negara Ngastina. Kamangka kowe ngerti dhewe yen to sejatine negara Ngastina kuwi tinggalane para pepunden-pepundenmu. Ya kuwi negara Ngastina, kowe ngerti dhewe sing duweni hak wewenang tumrap negara Ngastina kuwi para Pandhawa amarga ninggal tinggalane bapakne ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana Swargi. Mula yen kowe sambat karo aku ora bisa paring katerangan piye-piye, jernyatane kabeh iki wis dadi pilihanmu Duryudana. Duryudana kudu wani nanggung sing dadi perkarane.
Nalika jaman lelakon biyen-biyen para duta-duta kang kepengin ngadani pedamen ana ing negara Gajahya kang dipungkasi dening Sinalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sing jare kowe saguh mbalekake separone negara Ngastina kuwi nimbuhan negara Ngendraprasta ning nyatane kowe mbeguguk kutha waton gajah gelar tanpa serati wekasane negara Ngastina lan Ngendraprasta mok kuwi jaremu sedumuk bathuk senyari bumi. Yen wis ana kedadian kaya mangkene kowe aja sambat karo sapa-sapa merga lelakon iki kowe dhewe sing gawe. Duryudana, aku ngerti kowe bingung. Ning cara-carane wong nyabrang kali, kowe kuwi wis tekan tengah-tengah. Arep balik yo teles, bablas yo tambah kebes. Nanging Duryudana, nanging aku duweni kekudangan marang anak sing duweni jiwa satriya. Satriya kuwi yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Saya-saya Duryudana kuwi ratu kang gong binetara, negaramu jembar sinuyutan mring para raja lan narpati. Oke sing ngandhake yen Ngastina kuwi negara adi kuwasa, jembar wilayahe, jembar sing dadi jajahane. Apa maneh kowe wujude ratu Nalendra, paribasane sabda Pandhita Raja Ratu, pangandikane Nalendra datan kena wolawali Pandhawa Kresna ingkang tumetes ing dlancang sita yekti datan kena den ilangi. Kabeh wis dadi kekerapanmu Duryudana, kabeh wis dadi gegayuhanmu. Kowe aja gelo, kowe aja wedi. Baratayuda perang iki rampungna Duryudana. Mbah sing menang Pandhawa apa Kurawa, kowe aja jirih getih wedi mati. Tekadmu aja nganti mulur mungkret kaya cacing ngisin-ngisini anak Dastarata.